Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para putra kelas 6 sedaya sami sehat lan semangat nggih. Wekdal menika para putra bakal sinau babagan pengalaman pribadi kang nabet kang ana ing buku paket basa Jawa halaman 309 lan 51 gangsal. Sumangga para putra nyiapaken bukunipun rumiyin. Pengalaman yaiku samubarang kang dialami dening wong ana ing sajrone uripe. Pengalamane wong siji lan sijine ora ana kang padha. Pengalaman iku ana kang nyenengake nanging ana uga kang ora nyenengake utawa gawe susah. Pengalaman kang nyenengake iku kayata dadi juara, oleh hadiah, ulang tahun, piknik, ketemu artis kang disenengi, lan isih akeh maneh. Dene pengalaman kang gawe susah iku kayata kena musibah, oleh biji elek, ora munggah kelas, duwite ilang, kesripahan, lan sapiturute. Saka maneka warna pengalaman mau mesti ana salah siji pengalaman kang paling nabet. Pengalaman kang nabet iku pengalaman kang angel dilalekake utawa ing basa Indonesia arane pengalaman yang berkesan. Pengalaman kang nabet iku bisa arupa pengalaman kang nyenengake nanging bisa uga pengalaman kang ora nyenengake. Supaya bisa luwih mangerteni maneh bab pengalaman pribadi kang nabet, ayo sinau carane nulis crita pengalaman pribadi kang nabet. Sadurunge nulis crita, luwih dhisik nemtokake topik. Topik iku warna-warna. Ana topik wisata, kasarasan, lingkungan, olahraga, budaya, lan sapanunggalane. Cerita pengalaman pribadi kang becik kudu ngelingi bab-bab ngisor iki. 1. Kudu ana wektu kedadeane, 2. Kudu ana panggonan kadadeane, lan 3. Bisa dijupuk hikmahe. Dadi yen nulis karangan cerita pribadi iku kudu adhedhasar kasunyatan utawa berdasarkan kenyataan. Dene urut-urutane nulis cerita pengalaman pribadi yaiku 1. Nemtokake topik, 2. Gawe cengkorongan utawa kerangka karangan, sabanjure nulis karangan adhedhasar cengkorongan sing wis digawe mau. Gatekno tahap-tahap carane gawe karangan pengalaman pribadi kang apik. 1. Nemtokake topik, misale topik olahraga. Sing keloro gawe cengkorongan, misale paragraf 1 melu lomba badminton tingkat kota, paragraf 2 ketemu lawan kang apot, paragraf 3 aku bisa ngalahake musuhku, paragraf 4 aku dadi juara. Nah, menawa para putra wis nemtokake topik lan gawe cengkorongan, kari nulis karangan adhedhasar cengkorongan. Cengkorongan mau sabanjure dijabarake dadi paragraf. Contone kaya ing buku paket iki. Paragraf 1 melu lomba badminton tingkat kota. Paragraf 2 ketemu lawan kang abot. Paragraf 3 aku bisa ngalahake musuhku. Lan paragraf 4 aku dadi juara. Cekap semanten nggih, mugi-mugi bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.